umur pinten san? Kula umur 33, Gus. 33. Pun nikah? Sampun, cuma dibetok pencan. Tapi tatak lho edane. Tatak ora kabeh wong siap koyo awakmu lho san. Pitenan lho. Cara caca hadro iki kok bojone digo koncone. Tenan. Cangkeme di regulator ya kan. Goleki sesuk wonge. Deh sembrono. Ora ngerti nek awakmu juragan LPG. Andi Mulyo. Kecamatan Bulu Kabupaten Temanggung ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Semoga para tokoh-tokoh kita diberi kesehatan dohiron wa batinan. Dan semoga kita semua yang hadir mendapatkan berkah ilmu beliau-beliau. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir. Wonten Bapak PJ Bupati Temanggung. Lan wonten Bapak Ketua DPRD Temanggung, Bapak Wakil DPRD Temanggung, Bapak DPR Provinsi, Bapak DPR Pusat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat, lan sedoyo mawon, wabil khusus Bapak Lurah Pandi Mulyo, mugi-mugi Pak Lurah senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus mbeta diwe Pandi Mulyo niki adem ayem tentrem lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati wonten sahabat kawula wonten kiri kawula Mas Bimo, ini sahabat lama saya. Semoga hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan autan vidiatan ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon panitia ingkang nyengkuyung acara sonten punika, mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung acara sonten punika dipun lintoni rizki ingkang langkung kathah lan barokah. Lan ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani sedaya jamaah ingkang hadir, para muhibbin, para pecinta majelis taklim Sabilut Taubah. Semoga semua yang hadir hidupnya barokah. Sore niki kula saged sowan teng diwek niki luar biasa. Sing gadah hajat niku senes desa, dusun. Dusun iso ge acara sak meneh gedine, masyaallah. Istimewa. Gek niki menarik panggunge teng mriki niki munggah-munggah kaya tribun ning stadion. Dadi kabeh mak-mak sing ning mburi ya iso nyawang wong ganteng. Wah. Lagi. Jadi ternyata keputusan ning Nila hari ini mengawal saya memang benar. Kranten menapa nek ra dikawal iso dientekne mak-mak Temanggung iki. Wah. Lagi ternyata sak menimbani masya Allah luar biasa nih. Weh ternyuh kula ya Allah alhamdulillah. Wong sak menimbani pengen ngaji kabeh iki. Ya Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sore ini kita semua ditakdir bisa berkumpul bersama sholawatan bareng ngaji bareng kanti keadaan sehat wal afiah. Bikaulina alhamdulillahirobbil. Sholawat serta salam mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun binjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya masyarakat Diwe, sedaya masyarakat Pandi Mulyo, sedaya masyarakat Temanggung, sedaya jamaah Sabilut Taubah Temanggung
dan sekitarnya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana fitulabil ilmi kanat aljannatu fitulabihi." Sapa wonge sing semangat golek ilmu kaya panjenengan ngoten niku lho. Enek sing ngenjeri nggen matoki ket isuk. Enek sing ket diinginane. Enek sing ket subuh. Nek matoki ket subuh bar beduk dibaleni dindih kancane. Lah. Biasane sing tukang ngedih kudung ping biasane. Lah. Alhamdulillah. Kok enek uang semangat golek ilmu kados panjenengan-panjenengan ngoten niku. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanat aljannatu fitulabihi. Maka bagi orang yang semangat menuntut ilmu itu baginya akan mendapatkan surga. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pikantuk surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Ya Allah, istimewa tenan. Cik ternyuh hujane. Akeh tenan. Padahal kula wau wis pesimis. Dalane mau menggok-menggok ning gunung sawepi iki jane Indonesia apa du. Lah ternyata barang nyampe mriki masyaallah koyo stadion. Ya Allah niki berapa ribu orang niki. Ya Allah, mugi-mugi barokah acara niki temanggung tambah lancar. Rego mbako tambah api. Apa? Lombok. Kok mriki ya mbako ya Lombok. Layak. Pedes kabeh ngono modele. Ku Lombok barang. Wis mulih alamat nyambel aku iki. Tapi masakan teng mriki legi-legi kabeh ya. Terutama nyawang wonge, masalahe manis-manis. Wah. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sonten punika, dinten punika, bulan punika, kita sedaya niki kumpul ngaji bareng-bareng niki ning jerone wulan sing dimulyakne Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala niku dawuh, niki info ka pusat asli. Inna iddatas suhur indallahi 12 sahron. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala niki wonten 12 bulan. Sampun ditetepne nalikane Gusti Allah nyiptakaken langit kalian bumi. Minha arba'atun hurum, di antara 12 bulan niki wau enek patang wulan sing istimewa. Salah satunya adalah bulan Muharram. Ya bulan niki sakniki niki nek cara wong mriki nek ngarani wulan Suro. Biasane nek cara wong-wong sing rada biyen-biyen iki wulan Suro ngene ngumbah keris, ngumbah gaman. Nek wong Temanggung ya ngumbah gamane sing ning jero kuwi. Lato-latone kuwi. Nah. Loh, mak-mak bengok-bengok iki nyawel. Kelingan anake bojone. Lah. Alhamdulillah ya Allah. Lah nek wis mlebu bulan sing dimulyakne Allah, nyapa kok diarani wulan haram niku napa? Dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi. Wa ma'nal haram annal maksiyah fiha asaddu iqoban. Kok wong Temanggung, wong Diwek, wong Pandhe Mulya niki wau nglakoni kemaksiatan ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Niki bakal entuk dosa sing dosane niku wau tikel matikel luweh akeh daripada dosa sing dilakoni ning bulan-bulan biasane. Dan sebaliknya, ketika masuk pada bulan yang dimuliakan Allah, kok uang-uang kok menungso-menungso niki wau nglakoni ketaatan, wa taatu fiha aktsaru sawaban. Setiap ketaatan ini akan dilipatkan ganjarane tikel matikel daripada bulan-bulan biasane. Mulakno kaya ngajine panjenengan sonten punika insyaallah ganjarane kathah sanget. Tapi sebaliknya kok mlebu bulan sing dimulyakne Gusti Allah jenengan ra gelem poso, artosipun poso niku mboten kok mek gur poso ngempet luwe mboten. Ra gelem poso ngempet perilaku perilaku sing elek, mongko panjenengan iki bakal entuk dosa sing ra karu-karuan. Contoh kaya wong tukang rasan-rasan, tukang rasan-rasan wonge teko. Tukang adu-adu wonge teko.
tukang maido tanggane wonge teko. Biasane kudung coklat. Lah. Wonge rada lemu-lemu piyane. Lah. Rasane-rasane karo kudung ireng. Lah alhamdulillah masya Allah teng diwak niki lho kok gadah hajat hajate tasakuran gini wau hajate tasakuran masya Allah wis apa sing disyukuri pokoknya syukur syukur atas nikmati Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah insya Allah berkah acara sonten punika rizkine wong diwak niki tambah kathah lan barokah lho nggih kraten apa pentingnya syukur niku as-syukru qayyidun lil maujud tiang niku nek gelem syukur atas nikmat-nikmatipun Allah subhanahu wa ta'ala wong dikei sehat gelem syukur wong dikei rezeki lancar ataupun rizki yang cukup dia mampu bersyukur lah Gus kriteriane syukur niku pripun kriteriane syukur niku sorfuni amli to'atillah gimana dari nikmat yang ada di sekitar kita ini kita salurkan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yo ngeten iki, wong diwek ngeten iki ge acara ngeten iki ngetokne biaya napa mboten? Ngetokne biaya, tapi kok acarane niki wau bungahne wong akeh, yo enek ilmune, yo enek selawatane, enek pengajiane. Lah, ngaji selawatan ini adalah salah satu bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki sorfuni amli ta'atillah menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Lah syukur sing tenanan ngeten niki. Saat niki kata tiang niku munine syukur. Ayo syukuran. Kok ngenekne lomba apa? Kadang lomba senam, kelambine ngapret-ngapret. Tukang senam wonge teko. Nah, senam ya ora apa-apa, ning ya aja ngapret-ngapret. Lah welute enek 13 mecotot kabeh. Kambine ngapret jebrot kabeh. Kemringet wis ra karu-karuan. Lah, aja sampe awake dhewe niku maknani syukur salah. Munine syukuran tapi senengane ramen-ramen tok, tapi di dalamnya malah timbul kemaksiatan-kemaksiatan. Kadang syukuran rezekine akeh, engko malah omben-omben, mendem-mendem. Nek ning kene ra enek wong mendem ya. Wah, apik-apik ya kene ya. Kok enek wong apik koyo ngene. Garangan berarti ra enek kene ya. Garangan wati akeh. Lah kok unine syukuran ramen-ramen. Kadang mak-mak wi, ayo yu ning omahku yu syukuran. Ternyata acarane ora pengajian, ora khataman Quran, ya ora selawatan, malah hibah akbar. Rasan-rasan. Nah, tukang rasan-rasan ning kono lho biyane. Lah nek ngoten niku mboten syukur, tapi kok wong kuwi mangsor funi amli taatillah. Benar-benar nikmat-nikmat yang ada ini, panen lombok, panen bako. Beberapa dari nikmatnya ini tadi digunakan untuk taat kepada Allah atau bahkan semuanya. Dinggih sangung ibadah. Insya Allah janjine Gusti Allah sing dipun dawaken la in syakartum la azidannakum niki bakal terwujud teng tiyang niku wau. Mulakno tiang niku nek gelem syukur dawuhipun ulama napa as-syukru qayyidun lil maujud dengan bersyukur nikmat-nikmat yang sudah maujud nikmat-nikmat yang sudah ada ini akan terkunci kaya ditaleni wasayyidun lil maujud wasayyidun lil mafqud dan nikmat-nikmat yang belum ada dalam dirinya niki bakal temeko. Mulakno jenengan niki nek syukur ora usah ngenteni nikmat sing akeh. Man lam yaskuril qalil lam yaskuril katsir. Uang niku nek ra gelem nyukuri nikmat sing cilik ya ora bakal enek nikmat gedhe gelem nyukuri. Mila kados panjenengan sedaya niki masyaallah kula istimewa ngefan kali panjenengan sedaya. Keadaane ya jek koyo ngene, dalane ya jek minggok-minggok koyo ngene ya ning gunung. Mobil gue ya kudu nyanggrok barang-barang. Tapi jenengan semangat ngelakoni to'at dateng Gusti Allah sebagai bentuk rasa syukure panjenengan ngeteni insya Allah. Panjenengan sedaya niki bakal mulya wonten ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin.
insya Allah nopo mawon hajat tiang diwek niki bakal diijabah kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Lho nggih, syukur niki penting banget. Kalimat syukur itu sering kita dengarkan, tapi wong sing lakoni kanthi bener-bener niki jarang. Padahal dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam, man lam yaskuri ni'am faqad ta'arada li zawaliha. Sapa wonge sing gak gelem nyukuri nikmat, wong kuwi mang bakal ucul nikmat-nikmate. Dari sapa wonge sing ora gelem nyukuri nikmat, nikmat sing enek ning sekitari bakal ucul. Wa man sakaraha faqad qayyada bi qaliha. Lah wong nek gelem nyukuri niki nikmate bakal tertali, ucule angel. Mulakno ngapunten bintene tiang riyen kalih tiang sak niki, tiang riyen niku ya Allah sapine manak dislameti, leres napa mboten? Tuku montor anak dislameti, ku tuku montor anak sampean. Tuku motor anyar dislameti ya to. Wis apa-apa dislameti, disyukuri napa-napa. Tiang sak niki nikmate tambah. Niki mah tambah ra karo-karuan. Contoh kaya mak-mak ngono kuwi biyen ra duwe dhuwit wedake 4000-an. Saiki duwe dhuwit ngono po skincare, raine nek wedaan sampe 2 kilo. Mbek konyor-konyor. Nek celakan sampe kok utek kaya pecut ngono kae. Nggih to? Biyen ra duwe dhuwit macake malah sederhana, barang wis duwe dhuwit po klambine ngapret kabeh. Malah kadang nyapu ning ngarepan ngono ngiyondrok tok. Cetuk wong lanang malah megal-megol. Numpak montor ada duwegeng ini. Duit-duit malah seje. Padahal kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah azza wa jalla, fahya baliyatun. Maka nikmat itu akan menjadi musibah. Mulakno ya Allah, kegiatan-kegiatan ngeten iki mugi-mugi sering teng diwek niku. Solawatan mugi-mugi sering, pengajian mugi-mugi sering. Insya Allah lombok niku lho Bu, gak usah jinan mes. Wah, moro-moro abang kabeh. Ben dino panen, ora usah ngenteni telung dino, seminggu ora usah. Ben dino panen. Pokoke wis pokoke sregep ibadah, wonge api-api kabeh, kok entuk hasil panenan niku dinggih sangu taat ning Gusti Allah, insya Allah. Lombok kok sawang tok abang. Lekas entek tukul neh, tukul neh, tukul neh. Lho ngono kuwi. Apa iki dadadadai? Kowe nek drone, kok pancen yo desa tenan yo kene yo. Alhamdulillah, kowe iki yo milik iki. Ndang dadadadai sik. Mlebu SCTV lho iki. Nah, mila alhamdulillah mugi-mugi pengajian niki S2S2 beto barokah dateng panjenengan sedoyo. Amin Allahumma. Amin. Goh niki ketarane bodho sowo mangat niki wau. Mengke jenengan pengin entuk rezeki sing akeh no mboten? Mulih kok kene pengin diijabahi hajat-hajat jenengan no mboten? Lah niki kula jak ngerok rahmate Gusti Allah, graji langit Gusti Allah. Mengke nek kula selawatan matur Nabi Putra Abdullah. Lah, waktu jawab Nabiullah Muhammad jangan angkat tangane jenengan sing dhuwur. Dudohno nek jenengan niki wau butuh rahmate Gusti Allah. Dadi sing duwe penyakit gendang cetuk judune obat. Sing duwe masalah masalahe gendang tuntas. Sing duwe utang enek. Nah, mulih kok kene gen lunas. Syukur-syukur sing diutangi moro-moro lali. Nah, iki wong karepe dhewe kuwi. Wong angel kuwi. Lah, mengke wayah Nabiullah Muhammad diangkat tangane nggih. Mari kuwi didukne, neh. Engko Nabiullah Muhammad diangkat neh. Wayah Maulaya Yasol, hadroe nabu, jenengan ngangkat sedoyo. Ya, engko melok aku. Sing kompak aja karepmu dhewe, aja diobahne sik. Sing kompak, apik engko nek kompak. Malaikat nyawang ya demen. Wah, iki butuh rahmat tenan iki Gusti. Langsung diunggahne ning pusat ACC erek-erek. Ya piye? Kan ya liwat malaikat kuwi to, Pak. Di ACC, wah diwek niki wong anu Gusti, langsung dilapor ning karo malaikat. Wah diwek niki kathah lombok.
kata mbakku, wes orang nandur moro-moro ngarepanmu bek Lombok. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lu enggak nane mas drone, enggak nane api ini kok. Ini apa kok duk nih? Enggak nane. Baterainya entek. Iya sih saya nono sih. Nah ini api ini kok. Lebok no Indosiar, enggak nane malih. Enak api ini, malih malih, ndang. Ini sawang-sawangan. Wong kula yur ini sirku. Mati Gusti Allah, sonten punika tumurun teng diwek niki. Sedaya jamaah ingkang hadir, mugi-mugi keberkahan, rizkine tambah lancar, sehat lahir batin, lan mugi-mugi sedaya hajat-hajate dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Dados tiyang niku pancen kudune nggih ngeten iki. Sak lintunipun syukur, piye carane menungso niki wau tidak terlena akan menuruti hawa nafsunya. Keranten bahayane uang niku nek tambah nikmate, biasane nafsune ya tambah gede. Leres napa mboten? Lah kudune ya diimbangi kalih kegiatan-kegiatan yang sifatnya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sak garangan-garangane wong nek pengin uripe tata, niki aja sampai nuruti hawa nafsune terus-menerus. Kudu duwe momen di mana dia itu harus bermunajat kepada Sang Pencipta. Kudu duwe momen di mana dia itu harus takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Keranten punapa? Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kasurat dunubul abdi falam yakun lahu minal amal mayukafiruha." Dawuhipun Rasulullah, apabila telah banyak dosa-dosa seorang hamba, kok enek menungso niku garangane nemen, cara nakal-nakal nemen, cara wong wedok ngono. Wis sing tukang rasan-rasan ya adu-adu ya apa, tukang ngelek-ngelek tanggane, ngitungi bandane tanggane, tukang ngitungi bandane tanggane ya enek mriki. Ngitungi bandane tanggane ngene lho. Tanggane tuku kulkas. Iki dhuwit kok ngendi ya, lomboke ya ora panen kok tuku. Tanggane ngecor omah ngono, iki dhuwit kok ngendi ya? Apa golek tuyul apa-apa? Dadi cor-coran dilebokne utek, kulkas lebokne utek, tanggane ngedukne Avanza, iki dhuwit kok ngendi ya? Avanza lebokne utek. Akhire utek iki kebeken bandane tanggane. Ora sampe tuwek setruk ringan. Lah, iki bandane tanggane diitungi. Wis. Idza kasurat abda, idza kasurat dzunubul abdi. Nalikane menungso niku wau akeh dosane. Falam yakul lahu minal amal mayukafiruha. Terus wong niku wau tidak memiliki amal perbuatan yang baik, mboten duwe amal soleh. Dadi ngibadah ya ora tau, pengajian ya ora tau, selawatan ya ora tau. Pokoke nglakoni amal sae mboten ate. Syukur ya ora tau, syukuran ya ora tau, syukur ya ora tau. Dadi wis cara nakali wis dilos nih, cara elek wis les, aku wis elek nemen wis pokoke wis gak ngene-ngene iki gak doyan aku karo pengajian. Kok dilos nih ngoten niku? Ibadalahumullahu bil husni liyukaffiruha anhu bihi. Maka uang sing ngoten niku ora duwe amal sae tapi nakale garangane kliwat tok ngoten niku. Niki bahaya. Gusti Allah bakal ngedukne kesusahan, kesedihan datang tiang niku wau. Yang mana kesedihan dan kesusahan niku wau dinding lebur dosa-dosa niku imang. Tapi nek wong kuwi mang jek duwe amal soleh. Kados panjenengan niku kok jek duwe amal soleh. Senajan kadang iki ya duwe dosa rasan-rasan, kadang ya duwe dosa napa? Ngitungi bandane tanggane kuwi mang, kadang ya duwe dosa maksiat titik-titik. Tapi sesekali ngibadahi ya ditata. Pengajian iki ya dinyangi, selawatan ya dinyangi, cedhek kiai wis diusahakne, senajan rong apik tapi diusahakne. Lah, tiyang sing ngeten iki, pomo diuji karo Gusti Allah, pomo susah-susahe enggak suwi. Mulane njenengan titeni, pokok kok enek uang istiqomah ngibadah ning Gusti Allah. Iki pomo tahu susah, mbuh kena musibah apa, mesti mboten dangu. Beda karo garangan. Ketarane jaya, wis duwite akeh, tapi belas gak tahu taat ning Gusti Allah.
sekali mak blek entek sembarang barange, duit kadang entek, bojo dipek kancane. Ya ora. Kadang apa neh, wis masalahe akeh, sudah jatuh tertimpa tangga. Tapi nek uang ahli ibadah, iki mboten nemen-nemen, kena musibah. Mulihe iki ya cepet, bangkite iki ya cepet. Nah ternyata uang niku nek dunubul abdi, duwe dosa sing akeh. Ida kasurat dunubul abdi, uang kuwi kok duwe dosa sing akeh, tapi uang kuwi ra duwe amal sing sae, gak diimbangi karo amal sae. Lah Gusti Allah bakal ngedukne kesusahan, ngedukne ujian kangge wong kuwi mang. Yang mana kesusahan dan ujian niki wau sebagai penebus daripada dosa-dosa yang ia perbuat. Lah nek wong kuwi yo amal soleh, niki ra nemen-nemen susahe. Mila ya Allah, mugi-mugi berkah acara sonten punika sing susah-susah susah ilang. Sing duwe masalah-masalah ndang tuntas. Amin Allahumma. Amin. Lah nek uang wis iso ngoten niku, uang kalek berjuang, piye uripe niku wae gen tenang. Carane urip gen tenang dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali. Dadi nek Syekh namine Syekh Adil Ali bin Ali niku dawuh. Dawuhe pripun? Qawaidus sittin satarihuka katsiran. Wa anta tatalaki latmatil hayah. Uang niku nek pengin uripe tenang, nyun sewu, uang sak minim biyan iki pengin uripe tenang no mboten? Qawaidu sittin satarihuka katsiran wa anta tatalaki latmatil hayah. Ketika manusia itu ingin hidup dengan tenang, di tengah menghadapi kehidupan yang menurut dirinya sangat keras, semisal jenengan lagi don, apa mumet mikir utang, nyun sewu lho nggih. Enak to biasane ngono kuwi. Apa mumet mikir dhek karo wong liya. Oh ya enak. Wis tuwek koyo ngono ya cek kok bermikir. Biyoh. Tak kira nek wis meh afkir kok. Lah, enek sing mumet mikir apa, rejeki mikir apa. Semisal jenengan niku jiwane gak tenang, pikirane gak tenang, atine gak tenang, susah, galau, gelisah. Enek sing mumet mikir karire, mumet mikir napa. Lah seolah-olah dunia niki menurut panjenengan koyok keras koyok kejam banget. Niki Syekh Adil Ali bin Ali niki duwe 6 prinsip. Yang mana ketika prinsip niki wau jalan lampai jenengan terapkan dalam kehidupan panjenengan, uripe jenengan bakal tenang, bakal tentrem. Arepo dipai do wong sapa ae, arepo dibiji wong sapa ae jenengan tenang. Artosipun napa? Dekengane pusat. Nah, napa 6 perkara niki wau? Yang pertama adalah kita harus berusaha yakin bahwasanya ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiarika li nafsik. Dalam setiap kejadian-kejadian dalam hidup kita, kita harus yakin bahwasanya keputusane Gusti Allah niki wau luweh apik daripada keputusane awake dhewe. Wong nandur lombok pengenin jenengan kan nandur, ya wapi rego pas larang, ya bra. Dilalah, pas jenengan panen rego ini murah. Gak padahal jenengan jaga nih, singgih mantu, ngangsur bank, ngangsur pinjol, gak apa nih biasa nih? Eh? Kok gak karaoke gitu? Rapi nak harus yang rambut-rambut abang kanan panggung gitu. Tukang karaoke ya enak tadi. Oh layak rupanya kok kabel. Wes. Padahal niki digadang-gadang. Lah jenengan akhirnya ra tenang to. Ya Allah Pak, akhirnya malih tukaran karo bojone, kadang tukaran karo anake, kadang tukaran karo karyawane. Iki lek munandur wulane ra pas iki ngene. Nggih napa mboten? Akhirnya gak tenang. Terus nek ra ngono jenengan masalah karir, enek sing pengin dadi apa PNS, enek sing pengin dadi apa, dadi apa. Lah dilalah sing kok pengine niki wae ora sesuai kejadiane karo kenyataan iki mang ora sesuai. Nek ra ngono ya ngono, kadung apa hubungan mlaku bareng karo tanggane enek 10 tahun. Dilalah terope karo wong liya. Lah
Lah kae nek sing bengok kae loro. Jajal kae sing bengok loro dikeki mik omahe ngendi kae? Jajal ngadeg. Ah. Yo yo. Ketoke rungkat iki. Poh, gek kaose yo gambar kuwi. Tulisane apa? Kae ana mik jajal, Pak. Ada wireless napa mboten niki? Poh, aku pisane iki lho ngaji disuguhi susu ngene iki. Yo mek ning diwek tok iki lho. Eh? Kadah susu ta mriki? Kadah. Dibeto niki wau. Aduh, wong diwek, wong diwek. Kok iso koyok ngene ya akeh. Ngene dowo men ngene ya. Gek sing kok demeni apa? Dhuwur wit ndi? Melah Allah la kuwata illa billah. Le, jalur langit bahaya lho, Le. Delok ning dhuwur wit lho anake sapa ge? Beh. Mriku napa kuburan ta? Oh ya apik. Dadi ning dhuwur kuburan jan ra ngawaki. Wis nyuwun 1000 para karo mbahe iki, Mang. Beh. Ki lato-latomu gondal gandul. Lha engko mah nyuwantole ndoki keri sitok. Wis ngaji disusugi susu barang ini iki marai budrek. Aduh. Jajal wis nyekel mik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nur Sidik Ihsan, Gus. Siapa? Nur Sidik Ihsan. Nur Sidik Ihsan. Omahmu ngendi, San? Secang. Secange ngendi? Magelang. Loh, wah sini dekat toh dengan Magelang? Nggih. Satu jam. Satu jam. Lah Ihsan kali sinten? Ya, Mbak. Dirimple. Karo kanan kiri ini ra kenal. Mboten kenal. Lah iki kanan kiri ini sampean bu sapa ae kuwi? Mboten ngertos. Lah kanan kiri ini sampean kok ibu-ibu sapa sepuh? Kok iso ninggon ning kono piye? Ngejal-ngejal, Gus. Wau tenging-ing. Waras blusuk-blusuk. Nggih. Oh, terus Mang, heh. Pamen demen banget kalih jenengan, Gus. Sing kok demeni apa to, San? Men Gus. Apane San? Danten ramae Gus. Oh. Wingi kula niki rencana ajeng teng jenengan teng Blitar wingi mboten sias pas. Aduh lho San, ojo San. Nggih mboten. Pas riyen niku pas. Mending nek aku pas ngaji menek uwit kaya cacahe lho. Terus kaya tujuane apa aku ya ora ngerti kok. Pas nika nggih sareng teng Magetan kalih teng Ponorogo kula nggih. Hadir. Nggih. Kegiatane di rumah napa San? Dodol napa? Regulator. Oh, regulator LPG. Oh, masuk. Layak model kompor gas. Ora-ora. Guyon San. Pi ning daerah Magelang kabeh. Nggih. Lah iki wis ST Magelang nek golek regulator ning anu kalih mau angsal titip salam saking pemudane ngen kula, Gus. Akeh ya, tapi ditobah kono. ST-nya, Gus. Kau diri, tapi pucah genah-genah ya. Insyaallah Gus. Sampai umur pinter kan? Umur 33 Gus. 33 pun nikah. Sampun, cuma dibetok pencang. Tapi tatak loh Ihsan ya. Tatak loh, ora kabeh wong siap koyo awakmu loh San. Pi tenan loh. Cara caca hadro iki kok bojone digo koncone. Tenan. Cangkeme di regulatore kan. Goleki sesuk wonge. Beh, sembrono. Ora ngerti nek awakmu juragan LPG. Beh. Lah iya. Wis di anake San. Ampun, cuma mboten saged dimong, Gus. Wah digo kono. Pun dibeto sing gadah. Wis ora masalah. Sesuk golek nek San. Gugur satu tumbuh 1000. Oh. Dekengan pusat tok. Layak iki Mang Ihsan aku cerita apa tok emang langsung nyadak tok Mang. Wah, dhek langsung emosi kelingan. Heh. Heeh, lara emang lho. Dipek kancane Mang lho. Ya. Langsung Ihsan mbuwengok muni, "Lho, piye? Lara."
tenang san, awakmu loro sak mining rasa ini kabeh san, tenang, bolomu akeh, golek jae engko, kayak ibu we, ora apa-apa san, terus iki berarti nyeles regulator wi, paling jauh ngikuti saya ngaji di mana san? Ya itu di Ponorogo sama Magetan terus pas bersamaan. Sendirian juga. Iya. Muni sing kok rasane apa to san? Kok semangat. Ayam Gus, tenang. Lah, iki contoh ning prinsipe sing didhawuhne Syekh Adil Ali bin Ali niku ya iki sing nomor 1. Ketika misal contohnya ngapunten kaya Ihsan iki ya. Bojone dititip ning kancane emang ya. Iki umpamane lho san gen penak nek ngaji nerangne gen penak gen mlebu tek ya ora. Ini kini Ihsan ini kan biar sempat ratenan tau san ngapunten tahun di pikiran elek apa san biar pernah gak tenang tau lah nek dawuh pun Syekh Adil Ali bin Ali ketika awake dhewe iki ngrasa urip iki koyo keras koyo Ihsan ini kan ora penak tau Pak. Nek ngopeni tenanan moro-moro dititipne kuwi mang. Lah, niki sing pertama kuncine napa genake dhewe urip tenang. Ikhtiyarullah ilaka khairun min ikhtiyarika li nafsik. Awake dhewe kuwi kudu yakin keputusane Gusti Allah niku wau luweh apik daripada keputusane awake dhewe. Lah wong nek wis duwe prinsip-prinsip niki wau senajan niki wau munine kula enteng lakonine wabot tapi nek jenengan usaha nek insyaallah jenengan tenang. Ya kaya ekstani saiki kan tenang ini nggih to. Alhamdulillah. Wis tenang tak kancani kan tenang e. Moro ning mahku. Ora masalah, engko tak golekne sing luwih mening nah. Alhamdulillah. Awakmu juragan regulator to? Tak golekne juragan LPG. Jadi engko nek nglumpuk ngono dadi SPBE. Kaya Mas Bimo iki ya. Wah, alhamdulillah san san. Gimana aku pas nggo apa san? Kita ke sarung san. Alhamdulillah. Matur suwun, Gus. Kok panitia. Terus niki napa, Pak? Mu kena. Udung iki. Sok nek duwe bojone iki wae nek bojomu san. Nggih, nggih. Tapi nek sarung pemahku iki ndak kok nggih, insyaallah latu-latumu aman. Amin. Ndang payu. Amin. Niki napa, Pak iki? Wes karo iki. Iki nek sudah kuan san, tenang san. Yen soda kuan keng apa iki? Wacane apa to, Pak? Rawit balap. Rawit balap. Kuwi iki berarti juragan lombok kan ya. Bu Haji Dito, Bu Haji Dito. Ngene san rasa akeh-akeh. Tak sikuk nek rawit balap karo Bu Haji Dito. Sangon iki 500.000 san. Ora usah susah ya. Ora usah susah. Di mahar iki sok san. Kok gesik dan. Amin. Ah, ya di mahar. Alah golek-golek sing prawan. Nggih, alhamdulillah terus. Wah, alhamdulillah lho rum-rum tua tak isan. Ya lah san san. Nang ora oleh frustasi. Cara wudu isan wis mbe baikon ya san ya. Eh? Iya san. San sesuk cukur sing bagus. Minimal gusmu itu. Nggih, siap, Gus. Tapi ngene. Dhuwite engko dikoken 100 ning Babers Shop. Nggih, siap, Gus. Yo, Mra. Matur suwun, Gus. Nggih, padha-padha san. Wis mrene ora tak gedheki sing angel-angel, ora mentolo aku. Wis mikir balekna san ya, salam ya san ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lha kuwi jawabanku san. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penutupan ini wassalamualaikum ngono wae ya. Lah kowe waalaikumsalam aku jawab piye? Sik. Mike gen dicekel Pak Banser sik. Iki lanjut kuwi mang. Engko gen ra gadok ngajine. Iya ta? Berarti tenan pengajian iki mang kan tembus. Berarti sing galau iki kan ya akeh, nggih napa mboten? Nah, kadang nyun sewu, niki Ihsan insya Allah wangi ra gampang nesu, are tak nggih contoh. Kaya Ihsan wonten niku kan pas ketrucut dhe'e dipek uang memang lho. Kan yo merasa urip iki kaya kejam banget memang. Cara bahasane tatalaki latmatil haya. Ihsan ngoso, ya Allah kok kaya ngene, urip iki kok kaya ngene kan mesti terpukul nggih gitu. Lah,
dalam kondisi kita itu menghadapi kehidupan nalikane terpukul niku wau, sing nomor siji dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali niku wau, ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiarika li nafsik. Aide kudu yakin bahwasanya keputusane Gusti Allah niku wau luweh apik daripada keputusane awake dhewe. Semisal ngono kuwi kok bertahun-tahun kaya eksane akhire panggah berusaha ngene diruwi wekine dirusuine kan malah rapi ngene mboten akhire turu ya ora tenang nyambut gawe ora tenang numpak pedah motor nalikane nyeles regulator ya ora tenang iso-iso kan malah ra karu-karuan ngene mboten tapi nek wis pasrah pancen keputusane Gusti Allah niki wau luweh apik daripada keputusanku insyaallah. Satu prinsip ini sudah memodali hati kita untuk semakin kuat menghadapi kehidupan ini. Insya Allah tambah kuat. Lah sing nomor loro, prinsip nomor loro napa? Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Awake dhewe kabeh kudu yakin bahwasanya Allah tidak mentakdirkan suatu kejadian tanpa adanya hikmah. Jadi kabeh kejadian ngeten iki mesti enten hikmahe. Contoh kaya iksan iki mang nalikane perih pahit mumet jibek nalikane jenengan nandur lombok panene ra sesuai ekspektasine niki mesti ana hikmahe mungkin hikmahe Gusti Allah pengin dadekne ae dhewe luweh apik Gusti Allah pengin nyethukne ae dhewe karo sing luweh bener sing luweh sae ya ngoten niku ae dhewe kudu husnudzon positif thinking dadi ora suudzon terus karo kejadian urip niki. Lah niki nomor loro niki nek jenengan terapne ning kehidupane panjenengan, jenengan wis entuk modal. Rong prinsip yang mana akan membentengi kehidupane panjenengan. Lho, uang niku nek ra tenang ibadah napa penak? Nggih napa mboten? Uang duwe masalah karo uang, salat napa khusuk? Gak khusuk. Ngaji ngene iki lho kok duwe musuh. Cethuki wis pindah rono. Nggih napa mboten? Jenengan majelisan yasinan iki lho gak cocok karo ketuane. Lekas arep melok teko iki lho. Iya, saras-sarasen. Simpangan ning dalan iki lho, ringos. Iya, Bra. Lah mulakno tenang niku larang banget. Lah, nomor loro prinsipe ketenangan Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Yakin bahwasanya Allah itu menjadikan sesuatu apapun kejadian itu tidak ada yang lain kecuali di balik semua itu mesti tersimpan suatu hikmah. Niku prinsip ketenangan sing nomor kali. Sing nomor tiga nopo? Ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Kebahagiaan ataupun kelapangan hidup suatu saat pasti akan tiba pada hidup panjenengan dengan keadaan yang tidak diduga-duga. Artosipun napa? Awake dhewe iki ora perlu, ora tenang mikir nikmate wong liya. Nyun sewu, nek pengen uripe tenang jangan pernah membandingkan nikmatmu dengan nikmat sekitarmu. Karena setiap manusia itu memiliki nikmatnya masing-masing, bagiannya masing-masing. Ngapunten nek jumeneng kula ora biasa. Kula ning dindi ngaji ning ngene gah kula, ngaji kon ngadeg barang, malah latu-latune ngadeg kuwi kok. Demenan kula wis ngene iki gayeng ngene jagongan ngene iki. Dadi ya'tikal farju min aizu la tahtasib. Sing nomor telu nek awake pengen tenang, awake dhewe kudu yakin bahwasanya kebahagiaan, kelapangan hidup suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan kita. Artosipun napa? Kabeh menungso iki duwe bagiane dhewe-dhewe. Wayahe mulya iki ya enek. Lan jenengan nek iso ngene iki po enak. Semisal jenengan bal-balan dadi tim bal-balan ngono ya. Pengine jenengan menang, gitu. Dilalah sing menang musuhmu. Nek jenengan dhewe pikiran ngene iki ya wis paling menangku tahun sesuk. Ana ngono to. Padang nandur lombok ya ngono. Saiki ora oleh. Sapa ngerti tahun sesuk oleh, bulan sesuk oleh, enteng. Akhirnya teko ngomahi ora tukaran. Tapi nek jenengan kok ra duwe ilmune niki. Teko ngomahno golot sing nyalahne bojone nek ngemes kleru, nek ngrabuk kleru, kene nek mlabuk kakean, wayahe elep ora dilepi, nggih mboten?
Akhirnya mek tukarane tengah wengi kruntel-kruntel dadi anak. Lah, wonge teko? Sing tukaran arep bojone barang kruntel-kruntel dadi anak wonge enek. Lah kuwi, biasane ya kudung ping kuwi. Lingguwe ning ngarep. Lah. Pun, niku nomor telu, niku nomor papat. Niku nomor telu, nomor papat nopo? Prinsipe ketenangan. Lasta wahdaka Allahuhunna. Awake dhewe kabeh urip ning donya iki ora usah bingung. Awake dhewe kudu yakin bahwasanya awake dhewe niki duwe Gusti Allah. Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah, la tahzan innallaha ma'ana. Awake dhewe ora usah susah, ora usah sedih. Sak temene Gusti Allah iki karo awake dhewe. Lah nek awake dhewe si yakin ngoten niku awake dhewe iki sing nyiptakne sapa? Awake dhewe iki kodrate sapa? Awake dhewe menungso tugase apa ning dunya niki? Insyaallah ora enek sing abot ning dunya niki. Wis penting dilakoni ae ngoten niku lho. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh atine padhang. Pikirane padhang. Amin Allahumma. Amin. Temanggung, kiwa tengene Temanggung iki pundi? Magelang, mari Magelang rada kulone ngendi? Wong Wonosobo apa ya enek iki? Rombongan iku. Napa niku kuning-kuning iki? Wonosobo. Rombongan. Coba Wonosobo perwakilan satu coba dicek sik. Mang Magelang wis to, terus engko gek kene wong kene. Niki jawane panitia ya iki. Wong dusun ya andalan lho, dusun diwek iki. Iki nek amrah jadwal pirang tahun? Rong tahun. Kok cara tak geser nangis ya. Dusun, ampun lho dusun nggih. Lah nggih kok oleh jadwal ya Allah. Oh, nggih nggih. Coba ana sapa? Salam perwakilannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini pun sinten Bu. Bu Sani. Dalam ya? Wonosobo, Selomerto. Yang anak nomor dua? Nomor satu. Jadi kok Sani? Pai Wahid. Bu Sani. Bu Sani, dalam ya Wonosobo pun di? Selomerto. Roro Merto. Selomerto. Oh iya, kleru titik ngene emosi. Selomerto. Niku Selomerto sisih pundi, Bu? Selomerto. Kulon Banjarnegara. Karo perapatan nggih. Ora. Bu, Bu Sani. Nggih. Niki rombongan apa? Grup napa niku? Niki grup Pasariah Selomerto. Pengajian apa selawatan apa-apa? Anu, grup pedagang. Sampai rela tidak jualan, berangkat pagi sampai sini jam 8. Berangkat keng nganu biasanya jualan teng pasar. Nggih. Sayur. Pakaian. Ada yang pakaian, konveksi. Ada yang sayur, ada yang. Dan ini tutup. Tutup. Ya Allah koyo ngene iki lho. Tapi ora apa-apa. Wong iki nek ngaji hadiahe ora padha lho karo lomba Agustusan iki oleh kulkas oleh apa? Oleh surga. Amin. Tenanan, oleh surga tenan. Wis ya Allah, ora rugi insyaallah sesuk tambah laris. Jadi niki biane dodolan ning pasar napa wau? Selomerto. Oh, Selomerto mang bakul regulator. Iki dodolan. Nite napa niki wau? Elep. Nganu. Apa ya? Carry. Nganu pickup iku ta? Nggih. Mobil pickup. Bumpet apa? Carry, Bu. Good. Aku diceluk, Bu. Grogi, Gus. Kelingan dodoli wong-wong lho paling. Nyang-nyangan rego. Nggih, Bu, ngono. Bu Sani, berapa orang ini? 10 orang. Berarti perjalanan berapa menit? Berapa jam? 2 jam. Oh. Atur meneh ya. Mencari alamat, Bu. Ini pertama kali ketemu saya. Oh, udah berkali-kali loh. Temu di. Penggemarnya Gus Idam di Wonosobo pas di Jarak Sari juga. Pernah. Oh. Terus kok sampai rong jam diparani ya? Iya. Kaya ngono kuwi ya. Beh ya Allah. Napa Bu wong-wong ini kok semangat napa ngoten niku?
ngefans sangat kali Gus Idam. Eh, kayak ngefans apa nenek itu. Jajah, jenengan apa ya, dibedek apa ya? Pancasila ya, weh. Nek oh, apal untuk hadiah, nek gak apal ya gak oleh. Pancasila. Orangnya diwarai. Satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, yeah. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dan kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, yeah. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Yeah. Istimewa Wonosobo. Niki angsal hadiah. Alhamdulillah. Mukena barang. Matur suwun Gus. Nggih, Bu. Angsal sarung dari Ibu Haja Gito sama mukena dari siapa ini tadi? Terus niki ada Bapak Santoso Waliyati. Okay, I love you Gus. I love you pull. Pull tank. Iki entuk sangu. Sangune piro ya? Ngawut aku iki kok. 1 2 3 4 5 6 6 50. 10 orang lho, Gus. Beh. Panjen yo musuhe bakul. Lembaran 10, Gus. Lembaran 10. Memang 650 toh, kurang papat, ji loro telu papatnya. Wong duite wong-wonge kene loman. Rawit balap. Beh, panggah ngirimi surat. Terima kasih ya, Gus. Kaya pacare. Yo, engko takon mampir sapa neh. Pun, pun Bu, niki hadiahe jenengan. Niki mungkin langsung wangsul ke Wonosobo. Bu, malah guyon dhewe karo kancane. Habis ini pulang. Nggih, pulang. Sama Dieng itu jauh ya, Dieng. Jauh. Wah, nggih, nggih. 2 jam sama saja. Nggih, siap, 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 siap. Nggih, Bun, Bu Sani, matur suwun. Sudah, Gus. Terima kasih nggih, Gus. Iya. Pokoknya I love you full. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suwon, suwon, suwon. Iya, podo-podo. Minggir dibalik nih, nge. Alhamdulillah. Eh? Ngerti, nge? Petani cabai. Eh? Sing petani cabai Temanggung, eh? Kan gini, aku pengen roh. Ini dulu petani cabai, laki-laki ini loh, nah kopiah putih. Nek petani mbako nanti, ngapusi nggo. Kok kopi, jadi mbako cabai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Mawardi Gus. Pak Mawardi, rumahnya mana Pak Wadi? Hah? Temanggung Utara, Wonoboyo Kecamatan Gus. Berapa menit dari sini? Setengah jam ini Gus. Mosok, ya gak sampai paling. Sak jam? Satu jam. Wah, aduh men. Macet kok Gus. Jenengan rombongan toh ini? Iya, rombongan. Berangkat jam berapa kayak gini? Habis subuh. Mosok. Oke. Tenan. Habis subuh Gus. Bener? Jam Gini. 5? Oke. Ya Allah, ini grup apa ini? Hah? Petani cabai, Bu. Petani cabai? Nggih. Ya Allah. Orang berapa? Sekitar 15. 15 orang nih, Gus. 15 orang. Saudara semua enggak? Tetangga? Enggak. Cuman tetangga. Tetangga, ya Allah. Kenapa kok nekat berangkat ke sini loh? Aduh-aduh sak jam. Ngopen, Gus, sama Gus Idam. Loh. Mah surat-surat. Di Blitar juga hadir Gus waktu Harlah. Mosok. Ya. Oh. Yang pakai truk kerodong itu lho Gus. Beh bahaya ini. Jadi ke Blitar juga pernah? Hadir.
Ya Allah, mugi-mugi lomboknya tambah apik Pak ya. Amin. Piro saiki regane lombok? 70.000. Oh ya apik wi. 3 kali, Gus. 3 kali. Wong Blitar 3 kali. Ya. Harga lombok sekarang berapa, Pak? Hah? Cabe. Lombok saiki piro? 25.000, Gus, yang keriting. Wah, sing keriting. Nek sing pedes cilik iku. 60.000. Oh iya apik iku, larang pisan ndang sugih iki. Wis. Selawatan jenengan apal? Apal, Gus. Ayo selawatan coba yang pendek aja apa wis. Yo Pak Mawardi yo. Badarun anta nurun fauqa nuri anta ikhsiru wa wali anta mis bahusuduri sareng-sareng sallallahu ala muhammad ya rasulullah ya muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedaya ingkang kumpul dan temanggung niki umatipun panjenengan ya rasulullah sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam pun cukup nggih apik nek suarane ya lomboke gen tambah apik sedina maca selawat jibril niku ping 1000 sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad insyaallah ben jenengan ing sawah moro-moro abang kabeh lomboke bendina unduh kuwi nggo nyuwun doane Gus nggih mugi-mugi warung rabi toh dereng Gus sudah pernah nikah napa dereng nggih dereng Gus pedes paling pripun Gus kepedesan mboten Gus umur berapa Mas hah umur 30 lebih Gus ya nikah no apa oleh wong Blitar gelem Blitar purun mawon Gus ndi ingin enak ayo umur 54 ya kok tak jajal lah tak info engko nek-nek ya. Kriteriane sing piye to? Eh? Kriteriane sing piye? Nggih. Ora bene-bene aja kok jarak iki piye-piye. Kriteriane piye? Eh? Sing piye? PBB Gus. Pokok bolong beres dari. Wong kaya wong Malang kae lho. PBB. Kenangan ya, tapi pokok bolong ya. Aku tak boleh ke paralon. Wes, niki untuk sarung. Gus. Sarung, ruko, ruko engkau di calon bojo. Terus ini di bidang pek. Nah. Terus bunyi yang di mahar 500.000. Gus. Dari lawit dalam. Ini lombok. Lombok makan lombok itu. Kono puanas ya kono jane. Mesakne ya teja pira kono. Tapi piye iki nyeluk sitok ngene iki lho. Kayak sing iki dawa sabar. Sing kono mesakne kepanasan mriki lho. Nek ya lho enek sing nggo fotoku ngene ya lho. Lah nek berdiri pun coba pakai kacamata orangnya belakang. Lah itu. Lah itu. Matur suwun nggih Gus. Nggih sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Yang baju kuning dari berapa? Setengah 10 dari ya. Ngadirjo. Dari Ngadirjo, berapa menit dari sini? Setengah jam. Setengah jam. Ya Allah, berapa orang? Dua. Dua orang. Ini pertama kali ketemu Gus Ikdam. Ya. Oh, kok nunggu sampai berjam-jam ini? Apa yang membuat semangat? Terinspirasi seperti Gus Ikdam. Masalah apanya? Tentang apanya itu? Ribut. Terinspirasi apanya? Orangnya. Tampan. Loh. Niku foto kula angsal kene ngendi, Bu? Tumbas. Wah, dadi fotoku didol wong-wong ya ngrejekeni ya. Lumayan ya. Gendera barang gambarku ya enak ya. Wah, dikira kampanye kene. Nggih, Pun. Bu Sudi, gen gak kesoren. Niki angsal mu kena. Nggih. Sama ada uang saku ini. Terima kasih, Gus. Nggih, sama-sama. Semoga anak saya Gus Ikdam. Nggih, amin. Sejak kuliah seperti dial menjadi orang yang sukses. Amin. Ini ada sodakuan dari teman-teman tadi. Terima kasih, Gus. 500.000. Terima kasih ya, Gus. Nggih, sami-sami. Semoga panjang umur, banyak rezeki, istrinya cantik, anaknya soleh. Wah, lengkap. Gus Novel. Duh, sampai ngerti anakku bareng. Tahu di YouTube. Duh. Sing lebok nih YouTube, sing lebok nih YouTube sopo novel ini. Apunten, kami. Margono yang suka nyuci sandal. Alah, ini kuping pisan Margono nyuci. Nggih. Nggih. Oh, di konten ar Margono berarti ya. Jogja ada. Oh, sampai Jogja barang pun. Tapi ora sido ngaji, kurang titik tak terus ning ngaji sik. Mic-nya dikembalikan, Mun. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nggih. Pun mic-nya dikembalikan saja, dimatikan aja. Ya, Jogja. Nanti. Jadi enek sing sakit kedap. Pingsan. Oh, tenang. Yang lain tenang, enggak masalah. Di bawah pinggir dulu terus makan. Bon. Kurang titik kok ngajine. Lah. Jadi tiang niku wau nek pengin tenang nggih ngoten niku. Lah, sing nomor 5, pripun tiang niku nek pengin tenang? Lau arofta. Hakikatad dunya lasatarofta. Awake dhewe kabeh niku nek ngerti hakikate donya niku kaya napa? Awake dhewe niku ora bakal mumet. Dunia niku bukan sesuatu hal yang harus dipertahankan dalam hidup kita. Senaosa awake dhewe sadar arep ning akhirat mesti liwat dunia. Lah sangune nggih golek akhirat iki ya dunia. Ning ora kudu sing digoleki diperjuangne mati-matian. Lah nek awake dhewe ngerti babakan niku, awake dhewe niku ora bakal bingung karena ning dunia iki ora enek sing kenek dibingungne niku mboten kudu, mboten enten. Jadi santai mawon, tenang mawon. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala inad dunya malunatun. Dunya niku barang sing ino. Artosipun
Pemain dhewe terlalu memperjuangkan serius seperti apapun tambah akeh dunyane niki repote ya tambah. Nis padha ae. Terus ya nek ae dhewe ra iso ngopeni sisape ya tambah gedhe. Mila nek ae dhewe sak sadar ngoten niku insyaallah ae dhewe niku ra gupuh dadi wong. Dadi wong niku tenang. Dawuhipun Rasulullah malaunun ma fiha ila dzikrullahi wa ma walahu wa alimun au muta'allimun. Ning donya niki ora enek sing sae, ora enek sing istimewa kejaba zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala kalian tiang-tiang ingkang alim, kalian tiang-tiang ingkang purun belajar. Lah, lintune niku pun sedaya niku wis mek guru kembangan biasa, mboten enek sing kudu diperjuang nek mulakno leres kados tiang ngono sapa niku wau. Ya sesekali enek kesempatan ngaji, pilih ngajine. Dodolane tutup sik. Ae dhewe ngeces sik, golek panganane ati sik. Lah niku insyaallah uripe tambah barokah. Terus nek pengin tenang malih, sing nomor 6 awake dhewe kudu sadar. Kullu marin sayamur. Apapun itu kesedihan kita atau bahkan kebahagiaan kita, ini pasti akan berlalu. Dadi kabeh niku bakal berlalu. Lah nek ae dhewe santai wis paham kalih ngoten niku insyaallah awake dhewe niku ora bakal gupuh, ora bakal bingung. Insyaallah uripe adem ayem, tentrem lan makmur. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh gesange adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Biasane teng akhir pengayosan kula sareng-sareng kula ajak maos istighfar kalih selawat burdah. Nalikane istighfar kula nyuwun tulung digetuni dosa-dosane panjenengan. Normalih niki wulane pas wulan Muharram, mugi-mugi Gusti Allah ngedhukne maghfirahe, ngedhukne pengapurane, ngedhukne rahmate welas asihe. Mugi-mugi kita sedaya tambah berkah lan mugi-mugi tambah astaghfirullah. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على jamaah yang hadir ini, donga panjenengan diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Nyan yakin, nyan mantep, nyan donga, nyan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nyan awali bismillah kalian selawat bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli arzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma arzuqna rizqan halalan thayyiba min haitsu la yahtasib ya Allah. Allahumma yasir ziyaratal Makkah wal Madinah marratan ba'da marrah bi sihah wal afiyah ma'as salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Maulaya salli wa sallim daiman wa abada ala habibika khairil khalqi kull. Maulaya salli wa abada ala habibika.